Karya rame tansah sepi
tumandang prajurit ning palagan tansah sangkut ing karya keton mangkut ame ing karya ananging ing karya tapi karya tansah sepi ing pamrih. Mangka ing yudha sang satriya tama tapi ingkang sumpahe prajurit adya bela bangsa nilata ing nyawa dadya prataruna kusumaning bangsa. Mangka ing yudha sang satriya tama tapi ingkang sumpahe prajurit adya bela bangsa nilata ing nyawa dadya ing yudha sang satriya tama tetapi ingkang sumpahe prajurit adya bela bangsa nilata ing nyawa dadya prataruna kusumaning bangsa. Mangka ing yudha sang satriya tama tetapi ingkang sumpahe prajurit adya bela bangsa nilata ing nyawa dadya prataruna kusumaning bangsa. Mangka ing yudha sang satriya tama tetapi ingkang sumpahe prajurit adya bela bangsa nilata ing nyawa dadya prataruna kusumaning bangsa. Tol jahe nakae catol jahe ji tol jare panjang oke patol dari siji tol jahe nak jahe catol jahe ji tol jare panjang oke patol dari siji. Terima kasih Bu. Semoga rezekinya lancar Bu. Amin. Oh, Jos.
manuk kala dewa makanane apa onde-onde coba ayo para kanca taat ning agama ben uripe ayam tantra muka apa manuk kala dewa pakanane apa onde-onde coba ayo para kanca taat ning agama ben uripe ayam tanpa buka mulya. Ayo Mas Pawang yuk. Wis tolak bala ing sengkala Sang Yai yang rakyat tata sesaji kang kosyonom kanira asong pamuja amaminta nugraha saking Sawiti Napurna konira karpen pancangga minatowo berkahe paskiyono kang